toh. Mbak Sri. Ini Mbak Sri ya? Teko ket mau cocok lagune. Sri kapan kowe teko? Ini telat berarti ya kata ya. Berarti wis bali tenan iki. Saiki Ora sri minggat isi teko wis bali. Kaya ngene aku piye apa mendadak ketemu yen pancen ditinggal hati Abagura Production. Abagura Video Syuting luar biasa. Barang saiki ketemu yen apa ninggalake aku sinandang nandalati wadon metes telasiku yen ora tresno kaya kandha kandha sing saja aja kene aku ora bakal Tak hitung termasuk gegayangan rot irot. Dan termasuk KPN. Orang apa-apa ya iki Ora ya. apa-apa ya. Sok ben baleni ya. Kaya ngene